Tak kandhani ya ngger. Mulane aku ora tau nyrengeni kowe kuwi merga aku dadi wong tuwa tansah nggedhekake pengati-atiku kok, Nduk. Aja nganti rasaku disendu dening anak mengko mundak malah lara atiku. Luwe-luwe jaman saiki wis sarwa maju. Lan sajake wis rada bergeser budayane. Bocah saiki rancak wis padha pinter omong, pinter debat. Mula aku kudu super ngati-ati olehku ngandani kowe ya, Ngger. Iya. Ngati-ati ki ya apik wae kok, Mak. Ning nek nyang aku terus wedimu ki kenemenen malah ora becik dadine yo. Kejaba saka kuwi, bab olehku durung gelem omah-omah kuwi biyung aja nguwatirake. Mokal to yen menungsa kuwi dene Gusti ora diparingi jodho sedeng kewan we eneng jodhone kok yo. Aku hakul yakin kok yung yen siji pesthi, loro jodho, telu wahyu, papat pangkat, lima donya kuwi eneng estane Gusti kang nyipta jagat. Lan aku tau krungu yen bapak pinuju ngandani kewajibane wong sing wis dadi manten. Nek sing wadon kudu bisa nindakake ma 5. Apa kuwi? Ma 5 kuwi mengurus rumah tangga, meneruskan keturunan, mendidik putra-putrane, mendampingi suami, genepe ma 5 yaiku mengabdi nyang masyarakat. Layan kewajibane wong lanang, Nger. Yen wong lanang jare kudu bisa ngenggoni nga 5. Nga 5 ki apa? Nga 5 kuwi ngayomi, ngayemi, ngayani, ngomahi. Genepe nga sing kaping 5 ngangeti apa nganaki ngono kae. Oh iya ya, Ngger. Muga-muga atur mau kepireng dening Kang Mas lan Mbak Yumu temanten sekalian ingkang wis kawiwaha, Ngger. Iya, Yung. Dadi manten ki nyenengke ya, Yung. Iya, Ngger. Nadyan dadi manten ki nyenengke ning tak suwun ya aja sok seneng dadi manten. Lah terus kowe sok kapan gelemu dadi manten? Aku aja tok oyak-oyak rabi, Yung. Aku isih seneng momong karo awakku dhewe. Aku isih arep ngrampungke nggonku sinau no pawiyatan luhur dhisik. Ngono? Iya. Aja-aja seneng karo wedok ya, Wan kowe. Ora. Biyung ora perlu kuwatir. Beda karo kancaku kae, Yung. Aku isih normal. Ya ora dadi apa bakune aja suwe-suwe. Aku aja dioyak-oyak rabi ya, Yung. Ya wis ora apa-apa. Nanging Biyung ora perlu kuwatir, aku wis bribik-bribik. Wis ana sing tak pandeng. Wis ana sing tak pageri janur. Ya ora dadi apa angger ora kedisikan kancane meneh ora. Iki wis sehidup semati sabaya pati karo aku kok, Mak. Ya ora dadi apa. Yung, piye, Ngger? Iki sowan karo dudu sapa-sapa niki malah wong tuaku dhewe. Kok ngono? Iya, awake dhewe sowan panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda lan Ibu Hajah Suci Katiningsih. Oh, kagungan perlu mantu kepara nyata, Yung. Ingkang kawiwaha ya kuwi Mbak Ayu DRG Retno Dewati kang wis kajatu krama dening Kang Mas Letu CKM utawa Dokter Gigi uga Nugroho Setiawan. Kuwi putra Bapak Sutaji saka ing Praupan Surabaya. Oh iya, iya. Iki jumujuk ana ing Purworejo, Kecamatan Sanan Kulon, Kadipaten Blitar. Iya. Wah, kaya ketiban wahyu ya, Mak. Kok ngono? Ing atase aku karo kowe iki cangik limbuk isih anyaran. Ewadene wis dikeparengake gelar kagunan ana daleme panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda. Monggo Biyung wis mangerteni dhewe. Putra Pak Sukron kuwi dadi kabeh elok kabeh. Sapa, Ngger? Sing pembayun ya ki Raka Mas Kalingga Purnama. Saiki wis minangka lenggah dadi anggota dewan. Oh, Mas Kalingga Purnama. Iya. Kaping pindho kadangku sepuh Raka Mas Anom Dwija Kangka. Mas Anom Dwija Kangka. Iya. Ku ya dalang hebat, dalang elok.
Ngono iya. Banjur putra sing kaping telu ya kuwi Raka Mas Cahya Kuntadi, kuwi ya dalang. Ngono ya ngger. Iya. Kuwi iki garwane lagi mbobot 9 wulan. Wah, kari ngenteni leke. Iya. Mbak Kesi, Wah, garwane dalang sing putri presiden elok. Wah, jan wis ora keliya. Iya. Banjur sing wuragil yaiku panjenenganing Mbak Ayu Retno Dewati kang diwiwaha iki. Kepara nyata ngger, mula awake dhewe wajib unjuk syukur ing ngersane Gusti Kang nyipta jagat. Wis kepareng sowan ana daleme panjenenganing Bapak Haji Sukuron Suwanda. Ngono. Aku sak kanca iki ujupe mung jagong kok ngger. Iya, mung jagong. Iki mung kepengin nderek melu ngregengake swasana pawiwahan bengi iki. Iya. Ya mung pujiku muga temanten sarimpit lan kang diundhuh panjenenganing Mas Yoyok utawa Mas Cahya Kuntadi, Mas Dwija Kangka muga tansah pinaringan wahyu jodoh kaki nini tetepo nyawiji. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nduk. Piye Yung? Ayo. Iki sadurunge ngaturake lelagon kang akeh-akeh, mligi ngaturake lelagon kanggo temanten sarimpit. Ngono. Kunjuk Mbak Ayu Retno Dewati kelawan Raka Mas Nugroho Setiawan. Iya, kersane Biyung. Aku arep nyuwun ya kuwi dandang gula sida asih. Dandang gula sida asih. Sing kepareng mbawani. Aku nyuwun karo Wiraswara bintang tamu. Kok bintang tamu? Tekane keri. Ora apa-apa kuwi beteke nusul. Iya, ngger. Mas Joko Hermawan. Iya, Mas Joko Hermawan. Iya. Mas Joko ki yen pinuju awake dhewe nang omah ya sok pareng nderekke Mas Kangka, nderekke Mas Yoyok. Oh, Mas Joko kuwi. Mula tindak rene ujube ya jagong. Iya. Mula seragame ya pirang-pirang dadi. Iya. Ning Cahya Laras kuwi ya eneng, ning Dwija Laras ya eneng. Ora apa-apa. Monggo Mas Joko Hermawan dipun aturaken. Bawa dandang gula sidawasih. Monggo. Pemintaku nimasita hatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah Apa Yung? Bengi iki uga direkam karo Aini Record. Aini Record. Iya. So yen wis dadi, yen wis diedit bakal diedarake. Iya. Monggo ingkang badhe kepareng ngersakaken pagelaran dalu menika saged menika lumantar Aini Record. Iya. Dasare lakon bengi iki mligi sing nyuwun Mas Yoyok. Ngersake apa? Ngersake Anoman Duta. Iya. Mula wis ora wani mangan apa-apa aku. Semalang nek ora iso mere. Mengko sewengi munyuk tok iki lho. Ora apa-apa dikuat-kuatke. Mula kanca-kanca Wiraswara ya tak dapuk dadi munyuk. Mengko barisane iki akeh. Iya ora apa-apa. Ora wis tak kei gedang siji-siji ta kuwi. Malah mung trimo gedang. Monggo Mas Kapi Joko. Ya elek. Joko nganggo kapi. Datan kinggang sarembut
Koyoke Mas Sarmadi. Heeh. Sing palaran wingi. Iya. Engko Mas. Yen cedhak tansah mulat sida hasih pindha mimi lan mintuna hayo bareng nimas ana tapi wajib Nurano situasi matur sembah nuwun bawa dandang gula sidasih sampun dipun aturaken. Banjur langgame sapa? Langgame aku arep nyuwun tulung karo Ibu Waranggana sing uga sok keparengake nderekke Mas Yoyok, Mas Kangko. Sapa? Nomor 3. Saka tengenku pas nomor 3. Oh. Made in Ponorogo. Heeh. Nggih, iki mbiyen ya cantrike Mas Kangko. Heeh. Oh, mbiyen isih genep nduk mbiyen. Apa saiki edan ora gen. Ora tegese kok perkara edan lan ora iki ora dudu kuwi ning mbiyen ya isih sing putri iki ngasta sinden. Iya. Sing kakung urung tepung aku. Ya ora karo pengepul. Pengempul kok pengepul. Monggo menika Mbak Supah Miatin. Mbak Fahmi. Nggih. Monggo Mas Kangko, Mas Yoyok menika cantrik lami panjenengan menika. Sak menika kados mekaten menika praupanipun. Praupan. Monggo, Mbak. Aku kang setya satu
Ya. Mlampah tepi datan Mugi lestari ya yo Mugyanto berkaing matur sembah nuwun Mbak Supahmiatin sampun ngaturaken langgam setya tuhu. Iya yung heeh. Nduk, Piye? aku sak kanca mung bisa nyenyuwun marang Gusti kang anyipta jagat. Muga sugenge panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda sak putra wayah muga pinaringana hidup bahagia nggih. Amin ya rabbal alamin. Aku diparingi dawuh wong winasis sing surasane mengkene, siapa yang ingin hidup bahagia syaratnya ada 10 sikap yang harus dilaksanakan. Ana 10 sing kudu ditindakake kepara nyata. Apa wae yung? 1. Lepaskan rasa khawatir dan ketakutan. Iya. 2. Buanglah rasa dendam. 3. Berhentilah mengeluh. 4. Bila ada masalah, selesaikan satu persatu. 5. Tidurlah dengan nyenyak. Iya. 6. Jauhi urusan orang lain. Iki sing paling angel. Iya. Yang ke-7, hadapilah pada saat ini bukan masa lalu. 8. Jadilah pendengar yang baik. 9. Berpikirlah positif. 10. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nggih iso nindakake 10 bab kuwi mau bakal pinaringan hidup sing bahagia nggih. Iya. Amin ya rabbal alamin. Iya. Iki dasare Mas Yoyo, Mas Kangko uga ngaturi kadangku saka Banyuwangi Mas Percil ning sajake kok durung rawuh. Dinteni sik sawetara. Iya. Wah iki akeh nawala sing tumibeng pangkon. Ana nawala, ana nawala sing wis tak tampa. Iya. Apa yung? Iki ana sing ngersake. Oh lah kuwi cahe. Mula kok ana sirine karo sempritan. Karo ening wong gawa gagar mayang ki bae. Percil to mau. Cil. Selamat malam Mas Percil. Selamat malam. Nggih. Wilujeng dalu, Bu, Wilujeng dalu. Alhamdulillah. Mas Percil. Nggih, niki kula jumeneng mboten napa-napa nggih. Oh, mboten napa-napa. Nggih, mangke kirang afdol mboten jumeneng nggih. Kurang apa? Afdol. Nggih. Alhamdulillah niki kula pun rawuh teng Blitar. Alah. Kok rawuh iki lho. Lho, mosok basane dirawuh ora oleh nek kok. Ya sowan. Nggih, sowan teng Blitar teng daleme mbah kula, guru kula. Oh, nggih. Bapak kula. Nggih. Nika Haji Pak Sukron Suwanda. Leres. Nika bapak guru mbah wis. Mboten namung panjenengan nika bapak guru tumrapipun para kadang dalang nem-neman sak kula menika. Amin. Amin. Monggo yen wis pirsa dhewe. Pripun? Panjenengane Pak Haji Sukron ki nek nyuwarake Bagong, wah kuwi wis ora enek. ora ana tanding. Wis. Nggih ta? Nggih, bis harapan we kalah suarane kenal pote. Nuwun sewu. Niki lak napa manten ta? Mantenan ta? Nggih, manten. Niku kula badhe tanglet teng jenengan. Apa? Niki bab perkara sesepuan niki. Oh, kasepuan. Nggih, kasepuan ngeten. Apa, Cil? Nuwun sewu
Aja tembung 1000. Nuwun 200 mawon nek saged. Ora karep piye. Dina lak menurut jenengan nggih niki. Dina karo manten anyar niku riyen pundi? Dina Kalih manten anyar. Ya isik dina. Dina klentu. Lho kok iso? Lak menurut Percil Mencari Bakat. Oh. Niku kamus Percil Mencari Bakat niku dhisik niku malah manten anyar. Dhisik mantene anyar. Dhisik manten anyar agek anyak teng dinten. Kok iso? Nah, nggih nuwun sewu nggih. Heeh. Lak niku lak manten anyar niku lanang kalih wedok, mesti lak wong wedok karo wong lanang. Wong wedok seneng karo wong lanang, wong lanang seneng karo wong wedok. Manten anyar dihubungkan karena seneng karo seneng. Dumadi dinten Senin. Oh. Nggih, Senin dina Senin iki perkarane manten loro kuwi padha senenge seneng karo seneng dumadi dina Senin. Nek wis seneng padha karo seneng dirabekke kalih Pak Naib, matur ngoten manten lanang niku madosi sela-selone manten wedok, manten wedok uga ngoten madosi sela-selone manten lanang. Dumadi dinten Selasa. Oh. Lak wis roh sela-selone manten kekalih niku rebutan. Manten wedok ngrebut manten lanang, manten lanang ngrebut manten wedok. Dumadi dinten Rebo. Oh iya. Ngoten lho, skill niki namanya. Wah iya pancen mletik mripatmu sekarone. Oh, mletik tabrak kok. Lak mantun rebutan, manten lanang iki terus mengkis-mengkis. Oh, kesuwen lak rebutan iki manten lanang mengkis-mengkis dumadi dina Kemis. Lak wis mari mengkis-mengkis. Wis to sak gathuk-gathuk. Iya. Wis nak mantun mengkis-mengkis pripun? Kuwi kamus apa? Kamus Percil Mencari Bakat. Nggih. Lapun mantun mengkis-mengkis, manten lanange karo alon-alon karo ngematne. Yuk kijane apa to ya ngematke. Dumadi dina Jumat. Lak wis bar ngematke, mantun ngonten metu dumadi dinten Sabtu. Oh, dadi bar dimatke terus metu dumadi dinten Sabtu. Oh, lah minggune. Minggune iki cah sekolahan prei kuwi. Kuwi cah SD barang ora budal ketoke kuwi cah. Dumadine kuwi lho. Lah pripun to? Lah nggih pun jelas to niku, Pak. Nuwun sewu. Niku lak manten lanang iki padha senenge, padha semenenge niku dumadi dinten Senin. Padha senenge dina Senin. Senin. Lak wis maring padha senenge golek sela-selane. Golek sela-selane dumadi dinten Selasa. Maring golek sela-selane, maring ono rebutan dumadi dina Rebo, mengkis-mengkis dumadi dina Kemis, mantun wonten ngematke dumadi dina Jumat, mari diusapi terus metu dumadi dinten Sabtu. Minggune kuwi cah sekolahan prei. Kuwi ngono tanggale abang. Jenengan karep mucil kowe iki kok. Lho, pripun to? Nuwun sewu. Apa meneh? Niki nomor kalih niki menurut Percil Mencari Bakat. Apa? Niki KCR gawe grup dhewe wisane. Nggih, pun niki pun dados niki ning tetep bosok wae wis ora iso anu. Piye? Saniki napa bedane manten anyar karo wong bal-balan? Lho. Kena beda to wong manten anyar kena wong loro jodoh dadi siji diwo. Nek wong bal-balan wong 11 rebut bal siji. Niku lak wis wajib omongan kuwi jawaban wis ayo jawaban nasional niku jenengan niku. Napa bedane manten anyar karo wong bal-balan? Nek menurut Percil Kamus Percil Mencari Bakat, bakat iki jane piye to? Napa? Niku ngeten. Piye? Bangsat iki lak teko keri. Niki piye? Apa bedane manten anyar karo bal-balan? Bal-balan. Manten anyar. Lak manten anyar, lak bal-balan. Nek bal-balan piye? Bal-balan mari nglebokke agek ambung-ambungan. Mari gol. Ngono terus karo kancane rangkul-rangkulan. Wah, seneng bal-balan. Nak bal-balan. Terus nek manten anyar niku siji kalih bal-balan Bulimbo. Nek bal-balan niku ngiring bal sik diblebokne gol barang wis mlebu terus rangkulan niku bal-balan. Nggih. Terus manten anyar niku beda kalih bal-balan niku. Lak bal-balan iki digiring sik bale. Duiring ngarep gol mak mlebu bleng mari ngono agek rangkulan. Iya ya aku iki ora budak. Lah nggih ngerti. Aku ya ngerti nek bal-balan digiring sik lagi dilebokke terus rangkul-rangkulan. Kuwi bal-balan. Nek manten anyar beda karo bal-balan. Kowe nyapa ora mulek ya iki omongane. Ditekokne mbuh sik rangkulan sik mbuh dilebokne sik aku ya ora mudeng. Wong edan iki.
Monggo mangke nggih tesih wonten bintang tamu. Oh, nggih. Ayu Ting Ting sak. Waduh. Ya. Nggih. Sing nyanyi kemana ku Di mana? Lah, Ya sing digaruk ya. nggih. Ayo ting ting ning perapatan. Ngalah nggih to kula niku napa Iya. nggih. Ning niki anu Mas, percaya Pripun? sadurunge tak ngaturke nawala sik. Ah, Iki nggih. akeh nawala sing tumiba ing pangkon. Ah, nggih, monggo. Niki enek sing ngresake. Oh nggih. Wah, Kepada Mbak Cangik di pentas. Saya adalah fans berat Wayang Purwo. Dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain. 1 pepeling, kaping kalihipun caping gunung. Tembang gending ini saya kirimkan kepada kepada dengan ucapan semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu kepada panjenenganipun Bapak Sukuron Suwondo dalah keluarga utaminipun temanten Sarimbit. Nggih. Semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kesehatan dan keimanan sehingga dapat tetap beraktivitas. Matur nuwun. Demikian Bapak Kasio. Nggih, saking Lempare, nggih. Oh, pare mriku. Celak niku. Pepeling. Oh, pepeling. Monggo. Tak nyoba katiasane Mas Percik. Sapa sing kon lungguh? Oh, sik to. Ngadeg kowe. Iya to. Pepeling. Heeh. Nggih, Nak. Nak Mas, ya. Bawanono, Mas. Dandang gula. Kula bawa. Heeh. Ajur Blitar. Main ajur ya, Ben. Mangken aku tak jarak main ajur kok. Yo, saiki Lho, jane kula niku saged-saged mawon. Heeh. Jone dandang gula, dandang jebol ae iso kok. Ning mboten apal. oh eneng kepekane, Mas. Beres. Napa? Eneng cakepane kowe ora iso menghindar ya, Nyuk. Iki eneng cakepane, kene. Mumpung ora eneng abahe Aku mbok golekno dalang liyane iki terus. Sing rada anu ngono. golek dalang liyane. Heh? Nek golek dalang liyane. Dalang liyane ya prei kok iki. Nah, saiki tak kei. Nah, iki masih todi. Oh. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dicekel wae ora apa-apa, madhep. Nah, ngono lho. Aduh, Dan. Apa kok guyu iki? Ana kaya SD ape upacara terus ya. Ya ora apa-apa. Yo, Wasitodi. cengkoke manut aku. Mbok cengkokku dhewe ngono. Wes ora iso. Wong aku ki wong pirang-pirang lho, kowe mung ijen lho. Aku nggo Mbah Sandirono. Ini rak lara. Sirahe ngelu saiki. Nyelot Nyelot sok diitung unyeng-unyenge ya. Mboten saniki mboten Aja nganggo angsal. kuwi saiki. Mboten angsal saniki. Wasitodi terus Wasitodi saking Prawinases. Yo. saking Prawinases ngelingono Wah, yen mir. urip Miring sak wong-wonge yo. ing ngelokne stres weh. Ora lah setan ora ya miring to kuwi. Miring wis to. Terus Teko ndi iki mah? Ing donya nah, bebasan oh ora usah nggih ngonoan. Bebasan mung mampir ngombe. mong ora digugu. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Rasa rada digeret. Iku cagak agama. Kaya karo guyu nembang kok ya kaya. Nah, ngono lho. Pakarti. Nah, sing ngawangi kan seneng. Nah. Ngono, dadi disyuting ki ya. Iya ketara lek wong gendeng Ya sumeh ngono lho, aja. Ngedohken tumindak mungkar. Yakti urip magya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat.
Percil. Anjen Kula niki mboten elok. Walah Mau didikane sapa sih? nggih to, Pak Cisah Kidul. Larane wonge wani, nek wonge ya ora wani. Engko wonge kan nyetel CD ya. Aja. Ya. Mas, Iki tulung. kok didol lho CD-ne nyok. Masa? Iya. Tulung sama edit omong aku mang ya. Aja nganti sing ngomong Haji Sah. Sakit. Mah. Edan. Yo, Monggo. diaturke pepeling. Nggih. Ayo. Gayeng-gayengan. Monggo Mas Wahyo pepeling. Yuk. Yo. Tel, joget nyapa nek ngono. Ah. Yo. Lanjut Mas. Awas. Yo. Lo. Oh. Awas. Lanjut. Waduh, dan dagelan nom bagus. Wah, selok tenan. Jogete pinter, mangke sambel kemangi napa-napa. Oh, iya. Malah apa dhewe? Aku wis timbangane dioboni kono aluwung aku. Ya sapa lek kon lungguh, wong aku ora lungguh kok. Wis jumeneng. Kok lancang no rumah aku. Mboten ngepos sedelo masa mboten nangsal. Monggo. Ah niki Pripun? panjenengan ndongake apa Mas karo temanten Sarimbit. Nah, sampean kudu Nggih. paring Kedah. donga pamuji Nggih. awake dhewe ujube mung jagong. Jagong nggih. Kula niku namung setunggal. Heeh. Pokoke temanten sakeloro niki aja nganti pegatan. Pun. Oh, ya wis. Bener.
Tekak aos niku ya klebu donga. Diomong neko-neko nek pegatan wah wis elek. Mesti sing penting nomor setunggal iku mawon. Pokoke aja nganti pegatan. Pun titik. Iya ya, nggih. Sapa lek kan lungguh? Ora aku ya mung anu tok njajal tok sik. Empuk napa mboten ngoten. Wong kancane rung Nggih, nggih. Mas Percil. Dalam. Sadurunge ngaturake Ayu Ting Ting. Nah, iki aku arep iki arep nyoba karo adikku wedok. Wah, nggih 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 nggih. Dik Mega. Dik Mega. Nggih. Wilujeng dalu, Dik. Ngendi? Wilujeng dalu. Nah, Dik. Wah, padha karo dalange. Heh. Pipine. Iki kula nek nimbali napa Pak Mas napa Om Ya napa? Om ngono lho. Apa ya Mas ngono ya entuk. Mosok ya kakek. Terus enem kok. Anu, Dik Mega mbok kula nyuwun pun panjenengan remenane apa wis mang nembang. Niku wau nama wonten pamundhut napa niki wau caping gunung nggih. Ayo mbotong nguyen dolan. Sampai gunung. Sik Nggih. niki sesek niki enten melih, enten melih. Napa Nggih, malih? monggo. Nggih. Nyuwun sewu Mbak Cangik keparenga ngracikaken lelagon Sinom Cengkok Grandel. Saged, Dik? Saged mboten? Nah, dah. Mengke caping gunung ngenteni Ayu Ting Ting ya. Aku mesti apik kok mesti Ayu Ting Ting. Sae. Tak nyuwun Sinom Cengkok Grandel. Anu kersane rada anu, Dik. Jumeneng ning kiwa kotak jejer karo iki. Iki. Diasta, kepengane diasta ora apa-apa. Mboten napa-napa. Nah, ngasta buku. Mboten napa. Wah, jan. Mriki Yai kok lelang sing nyeh. Ya nggih sami to. Ya cocok, Nduk, cocok. Padha ndlujure langsung. Alah, Kuwi jenenge- padha ora duwe pucuk wong bonggol-bonggol. iya ya. Kuwi jenenge bahagia atine ngono lho. Nggih, Dalem kuwi. ngetarani lek tinggone kalih wong tuane to ngene iki. Nggih, bener. Kono jejer karo Kula malah mboten demen to sing kuru-kuru ngoten niku. Weh, karo sing kuru ngono ki ra seneng. Lincah lho. Loh, weh kuwi malah elok kok sing kuru kuwi kok. Kuru iki iso Lah ora pencolot. seneng ki nyapa? Pencolot-pencolot. Kaya nggih mboten remen ngoten. Wis ketemu urung catetane. Sik. Dereng. Dereng? Entosi. Ya ngampil karo simbah-simbah kuwi. Mbak Yu ngono lho. Lah Sik niki enom. Simbah. ngeten no tasik nem-nem danten. Ya. Wah, kuwi jan. Ayo diaturke. Wah, jan. Yaine lemu. Todi. Wong Sinom kok wasi todi ku. Mboten niku wae ta? Kula Iki pengen jumeneng nembang nggih. niku. Nggih, jumeneng, Dik. Monggo. Nah, Mataram Mas Wahya. Yo. Duduk. Kene, jejer Mas Percil kene. Monggo. Dipethuk, Cil. Diajeng. Mike ditilar men sih. Iki telan Iki wis aneh kok. Nggih, ditilar. Ah. Wilujeng dalu, Pak De. Jengkulmu. Wong kuwi isih enom kok. Pak D. Rabi urung kok Pak Oh, D. umure kuwi sak adimu lho. Lho, mboten. Hah? Kula nek kakange niki. Oh, kakange. Nggih. Mosok niki dereng rabi. Lho, Kok nganu rupane nuwaki ngoten. Gila. Niki lho. Piye, piye? Iki jenenge wong jujur iki ya iki. Heeh, rung rabine rupane Rupane piye? neleki. Nuwaki. Kuwi rupane neleki. Nggih, nuweki. pun kaya wong tuwek. Nggih. Iya wis ta dongano ndang bongko. Ya ora to, Cil, ora to, Cil. Lah ora nesu piye wong sing bagus kaya ngene wong ning mburi mau dipoto ora nek kamerane kok ngengkel moto. Niku mboten wonten kamerane, Bu. Terus didelok jebule Niku isih enom kok Dik Mega. Niku mung make up-e wae digawe tuwa, ngoten lho. Oh. Nggih, dadi sik gawe tuwa. Jane ya sik enom. Nggih, momorane diamplas ketok enom niku. Nggih. Lah sampean ngamplas apa piye? Pundi kula amplase? Loh, kuwi iki lho. Yo ngengkel iki ya. Nantang kok kuwi tandangi tenan kowe. Niki wong jujur. Nah, jejer. Mbok yo di Nyapa karo adine iki mbok yo dibopong apa piye kok. Wah, jalah wong sakmene dine lho. Alah ya ora kira kuat to sampean nggih.
Awak sakmono. Ngenteng nih sampean jane ya kuat. Ning kok boyokku pedhot. Ora apa-apa. Tanggung jawab kowe. Monggo, Dik. Nggih, monggo nintingane, Mbah. Waduh, nggih. Nah niku pun pas nek sing getir diceluk Mbah. Pun sip. Sing ngendang niku ya Mbah. Mbah Wahyo. Nggih. Monggo. Nano memanismu kang ujiwa. Elok suarane. Wah, suarane kok bojoku persis. Lah jirene nang rapi. Pacarku. Pitawe ki goblok. Nyapa? Wong ya bener. Pacar goblok kok percaya lagi. Ngapa lapor aku? Pacar goblok ya. Ngene lho. Larian jirene. Anjene iki rupaku tuwek, wonge goblok, cengoh gendeng. Dadi sitok. Guyu. Dagelan ki aja mutung. Ora mutung piye kok. Mboten riyen lho, Om. Ngeten lho. Pripun? Lah jirene rong rapi, mbok sono lek omong kaya bojone. Maksudnya pacarku ngono lho, pacarku sing awis apik kate dadi bojo. Oh. Urung Ya diterus. yo ngono ki wonge. Elek. Wong kethek, Nduk. Puas we. Oh, yange kuwi jenggoten, Rek. Lanang yang kuwi lanang. Mangga. Ya. Agawe ruciteng ngalih. Kuwi Mas Ucil. Nggih. Pripun? Dek, nyan iki umur pira, Dek? Pinten? Kula kalih welas. Oh, 12. kalih welas. Kowe pira, Cil? Kula tesih 21. Oh, walian kuwi. Mboten. Saestu kula sakniki 17. Oh, 17. Nggih, Jadi ya mung Tuwek men lho. Hah? Kowe iki tuwek men lho. Wis ngelokne rupane elek, bocah gendeng sik. Ono ndarang rapi ki ngopo? Ora payu-payu. takon ngecer ning alun-alun ya moh. Aku dek kapanane ngecer ning alun-alun nggih celana cendhek ndarani banci. Iki lho, Cil. Dirit pripun? Sinden iki jek 12 tahun ki ro nganggo kembang. Oh, ngaten nggih. Iya kuwi deloken kuwi, gelungane Nggih. tanpa kembang. Wah, Nek leres. 24, 24. 26 kuwi kembange mlathi ya mung sak cemuk ning pinggir. Lah terus sing ruwenteng-renteng ngoten niku. Nah, niku nek wis umur anu kembange ora mlathi, kembang telon. Nek wis tuwek wis cek 50 munggah ki kembange telon. Telon gen aku kuwi sindan umur swidak kembang telek-telekan. Iya, serambune ra karo-karuan. Umur swidak kok tuwek telek-telekan. Wis, Dik. Mangga. Gulu iki nek Kyai nek lemu ki suarane elok. Sapa ngomong? Lho, lha nyatane ya apik nek suarane Dik Mega. Mbok kowe luwemu ngisone ngowoh tok. Lek kowe ngono ya wis kelemon. Nggih. Mangga Mbok jejer tok Cil kok kaya wong wedi ngopo ta jane? Lah engko dinyek neh lak jejer. Lho, kudune ben ora dinyek dijejeri, dirayu karep ben entuk perhatian, gen dilem. Ndang kono, ndang nembang. Lagi ngopo to jane iki? Keplak tenan. Yo. Mangga. Rara apa kangsi Nadya Jebul kupinge cilik jebule. Apa? Kupinge niku nalit nyuplik. masa lho. Nggih, mboten kados Mbak-mbak Yu niku rada gedhi-gedhi. Ya sing 12 tahun apa ya kupinge Nggih. kaya wong 21 tahun lah ya. Ayo engko genep 30 tahun dlawer. Nah, jam ringis. Terus nih. Umpama munduta rokmi Manano teratamtu tatu ruti ibarat wong numpak prau Mantene kaya Mbak Kesi ta pisan. Nggih. lumampah
Ora. Apa lho? Lambeku sing Nyuwara gede kok buri kok ijo iki. Oh yo, alah mboten asline. mboten piye. Sampean ki lho asline. Ngapun demak ora kowe. Panik sewot meneng aku. Ning madyan ning jala nidi temah gonjeng anggen jonging pakulingan. Panjenengan sing diapali langgam apa? Senengane panjenengan. Ah, Aku manut wae. Lah sekecane napa po? Lah napa? Nggih, diparingi langgam niku mawon napa jenenge kok lali ta aku? Eh, Apa Mas jenenge? Wah, sekolahmu lu nomor piro? 13 tahun wis lalen iki. 12 Selikur tahun. ora wis buyuten iki. Teh jan kok lali niku marai gampang lalen lho. Lah Napa? padha sampeyan nih ya. Lambang nopo? Langgam asulule. Ya ora to. Tandha Eneng mata langgam mawon. ada masulule. Langgam tandha mata mawon. Oh, tandha mata oh, Nggih. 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 Kersane dibeksani karo elike ya. Nggih. Ya lek Mas, percaya. mas Oh, nomor mas to. Mas. Ya, monggo Mas percaya. Nggih, boleh. Tandha mata kendangane tayub. Monggo Dik Mega, yo. Senadyan to ora nesta. Tandha mata. Lemune luwes. Sing tak nampa. Ayo. Senadyan Oh. amung sepele. Ngelingake kabeh lalabete. Kaya rembulan lumaku lan madangi wanci dalu kaya tumetes banyu ngelingake kangring atiku kae tandha mata maratandani ati tresno Mundut, Blak. Natian nate gawe karo ning nyatane mung katone kono tak simpen ana kamarku dadi suling sliramu tak simpen ana atiku liya wektu bakal ketemu. Matur nuwun. Wah, pancen elok tenan adikku wedok iki. Makasih, Dek Mega. Nggih, nggih, nggih. Nggih, niki Tiba saatnya. tiba saatnya Ayu Ting Ting dikeluarkan. Nah, nggih. Dipethuk ya, Cil. Nggih, monggo-monggo dipethuk napa? Walang kekek. Walang kekek. Monggo, Cok. Monggo, Cok. Walang. Wadah duduk ae kalau. Oh, jebule nggawa patroli, Dek. Yo, Ayu Ting Ting keluar yo. Walang kekek, Mas. Ora mung nonton nggon TV wae. Pengen nyatake Ayu Ting Ting iki kaya ngapa? Nggih. Kula beto tebe-tebe.
Cil. Pripun? Wong ki nek goroh, ya ta. Pripun? Kuwi neraka cadangane. Nggih. Kowe mau muni apa? Dek wau SMS niku Ayu Ting Ting. Lah wong Ayu Ting Ting lah kok malah tukang nyolong piring sing teko. Sapa sing ngomong Ayu Ting Ting? Ora aku oleh SMS kok Ayu Ting Ting ngono jare. Sing kemana, di mana, kemana? Kuwi lagune Yoga karo Sinden. Kok iso? Lah nek pas rame-ramene sesuk neng di kemana? Nah, terus Di mana? terus Kemana? Di mana? Niku lagune kanca-kanca kerawitan, kanca-kanca Kerawitan. Kok kanca-kanca yoga. Yoga. sajake diet saiki Ayu Ting Ting. Diet pripun to? Teng Apa? rumah sakit tang 14 dino kok. Arep modar kok. Kok Diet. diet. Yo tak kira ki menjaga keindahan tubuh ngono lho. Apa ya olahraga, apa diet, apa Niki nggih mboten indah, niki nggih buruk sekali kok. Ning nyatane saiki wis sehat walafiat. Alhamdulillah nggih. Aduh, jane. Bisa ngomong alhamdulillah nek lara. Heeh. Nek ora lara ya ora. Lho, ya enggak oleh no. Ora entuk to. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mas Percil. Wilujeng dalu. Aku Mas Percil kok. Loh, sanes kula to? Dudu. Oh, dudu ya, Pak. Lho kok nyapa kok? Lah iya lho. Sor. Lah awakmu kan wis teko sik. Hah. Lah sing teko anyar ki aku ki. Lho, Kok wilujeng dalune awakmu? Apa awakmu mau rong wilujeng dalu? ya weh. Lah yo kok neh. Lah nyapa apa gak oleh? Yo ora entuk wilujeng dalu yo pisan tok kok Wong wilujeng dalu. silaturahmi kok ora oleh kowe. Bar lara saya kereng lho sajake. Kereng iki wong dhuwur. Ganas kok. Kok aduh. Wilujeng dalu, Bu. Nggih wilujeng dalu. Waduh, dan Kenalno. Nggih. anu dipun tepangaken asmanipun sinten? Nek rumiyin Endang Kulina Dimangsa. Oh, niku rumiyin. Nggih rumiyin saniki gandeng lara leh niku kalih tiyang sepuh niku kon Dilih leh. apa? Nikita Willy Permatasari menanti dunia dalam berita. Dengkulmu. Siapa? Siapa? Nikita. Nikita Willy Permatasari menanti Dunia dunia dalam berita. Oh, tak kira nanti dunia. Dalam berita akhirat. Seneng nek kancane anu. Boten. Saiki Nikita Willy saiki jenenge. Nggih, sakniki Nikita Willy. Genti-genti wong dek kapanane ning Tulungagung ya nyolong pedah motor. Dadi ning dinggon-gon iki genti dek. Nggih, tak dol terus tak dhuwit diutang mbokmu tekan saiki rung disaurno kok. Aja nesu, Kang. Malah mumu. Kang matamu. Ya ampun. Kleru. Ya aja ngono ta. Lah mosok kaya ngene slokang niku napa nggih pantes to bocange? Ya nek ya sing sabar to kok terus metu matamu ngono kuwi terus sing sabar. Ya cok tenan niku kapok kowe. Sabar. Wis lara kok ora sabar iki. Sabar to Nggih. mul. Sabar. Lawan nek dadine jenenge Hadi Mulyana. Iya. Bengi kok Nikita Willy. Sabar to Di. Lah iya. Kok senengane. Pegel lho wong kaya ngene leh macake ning gone salon pas kok iso. Salon ora nggo Lah nggih duwike pas dadi salon pas ngoten lho. Ah, rodok maju. Ya kemajon lho. Kemajon. Mundur. Lah kok ning kono miring nengen. Rodok nengen sithik. Kamerane. Nah, ngiwa, rada ngiwa sithik. Ora ketok engko. Lah kok ning kono. Ambuh. Kok nesu. Ah, ayo. Aja mutung, Ayo Pak. tangi Gup. Aja mutung to Lek Dar. Jenenge kok akeh men to. Dek kapanane Trubus, Mul, Dar, jane jenengmu sing bener iki sapa? Gara-gara diceluk Trubus iki lara. Lah, anu, Mbok menika anu gandeng dalu menika ujubipun temanten. Nah, menika panjenengan gandeng pini sepuh. Monggo dipun mbok ya paring apa ngono lho, ular-ular. Apa wejangan. Nggih. Aja pegatan wis tak nggih lho ayo. Dalu menika kula badhe ngawontenaken sawer-sawer. Ular-ular. Ular kira ya ula to. Bosone kan sawer. Badhe ngawontenaken sawer-sawer. Ben sing waras ngalah. Ayo. Ya ora sing enom iki ngomong sing tuwek. Heeh. Ya pancen aku nek tuwek diunduh ngono. Ayo. Ayo, ular-ular apa kowe? Aja pegatan wis dienggo percil. Nah, Ora nyapa ngono. ayo ular-ular apa? Nyuwun dhateng sing Gusti ingkang ngruping dumadi. Mugi-mugi Pak Sukron Suwanda, Pak Haji Sukron Suwanda sekalian Ibu anggenipun mengkugati mimbawa putranipun
kalih sing rubeda dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jebul ya iso teges jebule. Ya iso to kok iso. Lah iya. Lah sebab disi ya. Kene sak usume ngono kuwi. Nggih. Pokoke ndi sing sik pokoke dianu ngoten dadi sing kari iki bosok ya ben ngono. Nembang to. Nek saya Bu niki ta Willy. Inggih. Menawi dipun keparengaken mbok nggih panjenengan wah, amin. wah lagi dayane. Nggih, amin. Alhamdulillah paringi Alhamdulillah rezeki. kabul kajate. Amin. Udan ki banyu-banyu penguripan. Nggih. Mancing dadi katentreman. Leres, leres. Muga panjenengan Bapak Haji Sukron Suwanto sak keluarga manggih ayem tentrem. Amin. Lan warga ageng ana ing desa Purworejo. Kecamatan Janan Kulon. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Nembang. Nembang ya. Nembang ya. Ayo nembang ya. Oh nggih. Ayo nembang apa kok sing iso kok? Ayo ngersake ingkang klasik napa ingkang rekreasi menika. Kok iso kreasi? Kreasi kok rekreasi piye to? Kreasi. Oh, Rekreasi ki seneng-seneng. Lah. Nggih. Pokoke sing Klasik. lawas nggih, klasik. Menawi klasik menapa? Nggih menapa unang-unang gambar sawit. Weh. Serundeng gosong, Apa-apa? Hah? serundeng gosong. Serundeng gosong. Nggih, terus elo-elo kali bleber. Nah. Napa kukur bau? Piye to ki? Cucur kok kukur. Nggih. Oh, lah sing rebab ki nyatetne ya kleru. Ben asem kok. Piye? Lah apa kok Oh, kleru? cucur ya di anuku to. Oh, kayak trocoan bumbu kayak. Oh, alah. Cucur. Lah apa? Apa sing anyar apa? Sing anyar apa? Sing apa sing cewek gaul kuwi ta? Weh. Untune Gingsul, betul. Gingsul 17 panganane sego diwul wela kecer beras. Iso ndledek kok ngono ta? Kuwi kaya aku kuwi. Masa Kowe ta? mangsamu. Mbah, aku ya ora pati apal kuwi wong Ular kambang ya, ular kambang ya. Ular kambang monggo. Nah, ular kambang. Apa cakepane? Cocak rawa. Eh? Cocak rawa. Cocak rawa. Yo dicoba. Ular kambang Cakepane? Cocak rawa. Oh, jek kula cucukmu. Gak krungu. Mesak Cocok pemelimpah. Yo, Ya iya, nyapa? piye? iso kaya Nabi Gendruwo. Apa to klothekane urung iso nabi gedhuwo? Niku lho bleng-bleng ngene. Manggih. Marine rada Manggis lempar. Lempar. Mangga ku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat cocak Lah iki akeh. Nah, kaya tabi gedhuwo nek iki. kok kotekan to anune. Ya, ya kotekan dipaske, ayo. Ayo. Nano, semono. Pas larase to. Oh, alah nyonton ya meslek. Kene iki wong Monggo. Latrinipun dipun cocokaken gender menika. Ah. Jamaneten wong tu warapi rawa wanci bengi rawane nangis bae marko wedi karo manu ya manu cocak rawa gawa buntute yen digoyang ser aduh penake buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake buntute
sing akeh ulune yen digoyang ser aduh penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser aduh penake buntute sing akeh ulune yen digoyang cer aduh penake buntute sing akeh ulune yen digoyang cer aduh penake ayo terus Badar sejatine wujud empu tong bajil tok. Cil, Nggih, kula nggih ngoten. piye? Badar sejatine wujud dadi panggundulan. Tok. Gandeng enek sinden di kelongkop, sampeyan tak jenengke desa Pambutaan. Tok. Gandeng ora nek rambute tak jenakne pam. Apa? Oh, biasanya terus langsung tek ngono lho aku ki. Apa? Aku sing ngeblong lho gentenan. Tek ngono lho. Wong kok senengane mesake lho, Cil. Ora. Jogete mung karek gendak-genduk ngono tok iki apa ya ora. reh ning Piye? sinden diklongkop kaya rambutan Aceh besok rejaning zaman Piye wong jane? desa kene katela desa Purworejo Adomen Hubungane iki apa? pamlontosan apa? Pamlontosan apa Purworejo? ora aku kene iki desa Purworejo kok Wancene ya beda. Piye? Bocange. Piye? Iki jarene bojone sing wedok ning omah. Lah ngene iki kan dadi lanang. Bojone sing wedok ning omah jarene dirijimu palsu apa ya ta? lah iku kaya kuping kae Iki piye kuwi? Lho. ah ning kaya mantene brimob Ya. Kaya apa? kaya brimob Wah. Kuwi anu brimob Cil. Kuwi Ya. ngono kuwi brimob. Brimob apa nang ngene iki brimob ya? Iya. Ya. ayo toh Lah aku ngene no. lali apa piye kuwi masa ora bethuk pirang-pirang dino lali Kok aku agak jaduman kok. Lah ngono. Nah, nek ngono kaya apa? Puntadewa Ah, malik bokong kethek. Ngono. Mosok mesake. Wong nek pesinden kok sinden bokong kethek apa ya enek. Ning saestu. Piye? apa Cil? kowe iki mau arep Anu, jarene bojone sing wedok ning omahe jarene drijine iki palsu. lah iku kaya kuping kae Ora, iki driji kok. kuping iki kaya kuping iku Iki driji. ora Iki oh driji. driji to Heeh. Dijine sapa sing palsu? Niki lho, drijine buendang kulino dipangan niki lho. Dirasane niku palsu. Kok iso? Jarene lak dicekel muni iki jarene palsu. Apa iya? Nggih. Coba. Nuwun sewu. Ora. Oh, asli. asli aduh jangkrik kaya kuping Oh, kae iya. Iya, ngono bener. jare ora Bener. Iya, Pak. gileh tak Sing kiwa palsu kuwi. gileh Nek sing asli dicekel ora? Ora muni. Nggih, bener. Ya, bener kuwi. Lah Terus? nggih, niki lho. Lho. Oh iya, Ora muni. Terus aduh apa? timbang drijimu iki kowe iki jane menungso ora genep iku iki Kok iso ora genep iki lho? Menungso ora genep piye to buri driji yo kakean Lah kakean Sapa? piye? iki drijine 11 Endi? lah jajal ya Piye? 10 9 8 7 6 ayo disimpen Nah, terus nah sing iki 1 2 3 4 5 5 karo 6 pira 11. lah iya driji 11 nek iso umuk ram 11 ki 10 kok 11 iki piye to? rungokke to 10 9 8 7 6 iya ta 6. disimpen sik Simbol. 1 2 3 4 5 5 karo 6 pira 11. lah iya driji 11 lho kok layak oh Timbangane drijimu kelong, pira drijimu 7. kok iso 7 Alah kene tak hitunge. nah jajal Dikarne. Piye? 7 tenan iki. Apa cacat? Alah mboten. Piye? Citek 2 3 4 5 6 7. kok Oh iya, cacat bae. kok Cacat. kok mah mau 10 iki Oh 7. sumpah to Oh kenyataan kuwi 7 lho. Endi? Lah kuwi. Hitungan to 7. Pira? 10 lho 7. kok iso Ditung, Cil. Ya Bener. nggih.
Jitek loro telu papat 5 6 7. Lho. Ndung 7 lho. 7 no iso. Mun driji pritil kabeh. Jajah balen. Nah, jitek. Oh, iki lho apa? Piye ta? Gara-gara tek ilang telu to. Karo kuwi mosok driji 10 kok dadi 11. Der. Pokok senengane. Monggo. Enten awala? Monggo. Katur Mbak Cangik wonten ing Pangkeliran. Kanthi atur wilujeng dalu lan wilujeng makarya. Nggih. Kula nyuwun supados dipun racik gending setunggal Sri Huning kaping kalipun Caping Gunung Jenggleng. Oh nggih, mekaten. Matur nuwun. Menika Bapak Muh Suratin R, Brigadir Polisi. Nggih. Matur nuwun. Pak Polres Pare Kediri niku. Oh nggih. Nggih. Wonten malih. Suratin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Mbak Cangik ing Pakeliran kula nyuwun gending Sri Huning kalian Gatik Glinding. Menika saking Bapak Santoso.